Dari mana datangnya cinta? Aku urung tahu. Dari Mazda turun ke Mega. Nyogot-nyogot. Sungguh, Mas Datur ini sakit ya? Enggak, aku ini sehat. Aku sudah aja ngeyel. Aku sehat kok ini, aku ini diarani loro-loro, aku nanti mau. Sehatnya kok ini. Makanya saya dijaga ini aja kor aku. Iya. Lagu sih penting Joko kue kue kok. Kono sing mesra aku sing rasa aku nahan nanti kon. Nahan apa? Kelingan zaman biyen. Lanjut. Lanjut. Go. Wash. Bojoku mutung, Mas. Jenengan karak tindak ngandi? Ora mulih ora sagu aku. Wis Mas ojo, Mas, wis. Wis ayam. Ora sa mulih. Lah nek arek mulih ki apa wis dibayar? Urung. Lah kene kok ya mulih kono. Lho porong di transfer. Urung. Transfer kok transfer. Urung dikirim kowe to. Wah, lho. Tapi arek sido mulih ora? Ora. Ora ya Mbak kuwi sehat. Lah berarti kan ngeten di Mega sangat perhatian sama Mazda. Yeah. Begitu ada sedikit aja, "An Mazda itu gimana ya Mbak?" Iya. Yeah. Ora ning nyatane aku sehat. Alhamdulillah pinar ngasih Bagas suara apa-apa. Lah sing disuwun niku didongake piyayi dongake piyayi kan. Muga-muga panjenengan. Jadwale Mazda luar biasa. Nah, mugo ngene iki. Mas ngersake lagu napa pripun? Bojo kula kajeng nyambut gawe. Ana sing jok putih, Mas. Niki sing ngersake ireng napa ijo? Monggo, monggo, monggo. Putih, Pak. Monggo, monggo. Niki S. Eh, Mas, lah kok malah lunga tenan. Mas. Lah iki kon kepiye? Aku kon kepiye malah ngusung iki. Iki dikeke ngendi? Lah kok malah bablas menet.
Matur nuwun. Ya. Matur sembah nuwun. Ya, Mak. Alhamdulillah ya nduk bengi iki awake dhewe saurunge ya ngaturake kula nuwun ana ngersane para warga ing selang kene. Aa, Mak. Acarane apa? Bengi iki ya kuwi dalam rangka bersih dusun utawa rasul. Selang siji tekan selang 5. Oh ya, kalurahan Selang. Kapane won Wonosari Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat. Oh, ingkang dirangkum oleh panitia lajeng dipun kiyataken oleh Lurah Selang. Ora ngono. Dadi bengi iki acarane Rasul 5 Pedukuhan ya, Mak. 5 Pedukuhan bener ya. Saka Selang 1 tekan Selang 5. Oh, kanthi bengi iki penjenane Bapak Lurah Selang yoga minangka ketua panitia ya sepisan awake dhewe ngaturke panuwun ana ngersane jaripun Bapak Dr. Andes Sugianto ya uga ngaturke panuwun ana ngersane Bapak Kuswandi SPD ya ngaturke panuwun ana ngersane penjenane Bapak Didik Haryadi ya ngaturke panuwun ana ngersane Bapak Ngatiman uga Bapak Marjuki dalasan ngaturaken panuwun dumateng para duka Selang setunggal dumugi gangsal ya matur nuwun sartane kuwi ya nduk sepisan iki awake dhewe ngaturke kula nuwun ana ngersane para warga ya lan aku arep matur yen to sing jeneng bersih dusun utawa rasul mono iki sawijining upacara adat nalurine para warga masyarakat ya sing wis turun temurun dilakoni lan ya ora bakal iso ilang selawase urip. Amin. Panjangkane ngono kok, Mak. Ya. Muga-muga kanthi lantaran nganake upacara adat rasul utawa merti dusun utawa bersih dusun iki mau sak pungkur iki lan sak teruse kabeh para warga ing laladan padukuhan Selang 1 tekane Selang 5 tansah pinaringan ayam ayam toto titilan tentrem apa kabeh ingkang dijangka dening para warga iso kasembadan. Amin. Sartane muga-muga para warga ing laladan padukuhan Selang 1 tekan 5 iki sakuse nganake pocor adat tansah kinayoman dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para tani ingkang mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukut 1000 tuh ngrembaka hasil panene melimpah apik kabeh. Amin. Ora ana ingkang ngciwani hasil tanene para kawula. Amin. Ingkang padha dedudulan ya muga-muga tansah laris lancar rejeki sartane hasil saka dedudulan iki mau ndadekke berkah barokah kagem garwa putra. Allahumma amin. Amin. Pancen sing dijaluk kaya ngono nduk. Ya. Sartane uga awake dhewe nderek ndedonga muga-muga Sri Semara Bumi itu medhak ana ing bumi Selang 1 tekan 5 pekasan bisa semulur anggone ngayomi para warga ing Selang 1 tekan 5 munggahe ana ing Kalurahan Selang Kapanewon Wonosari Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Ngayogyakarta Adiningrat. Ya, Mak. Kuwi, heeh. Iki ana lagu wajib saka ngersane bapak-bapak panitia. Ya. Ana sepisan kemerdekaan kengangka loro gugur gunung. Oh, ya. Iki sumber biaya anak ke acara iki saka ngendi, Mak? Ya iki sepisan saka swadaya masyarakat uga ditambah karo subsidi saka Kalurahan Selang. Bu, ngono. Dadi saka kompake para warga nganake adicara wayangan bersih dusun utawa rasul bengi iki ya mergo saka golong gilik kompake para warga. Ya, mula awake dhewe ya ngaturke panuwun, Nduk. Kang tanpa pepindhan ngersane warga Selang 1 tekan 5. Heeh. Mengiki dikancane karo panjenengane Mbah Baut. Oh ya. Penyaron mung. Heeh. Pe-
penyaron ku wajib ya kembarane ya karo penjirane Mbak Niken Sarintem ya di sepati wae. Oh ya slidru apa pelok pelok wae ya pelok apa is apa kono kanca-kanca jeruk garut wae ya Mbah, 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 mbah. Arep nendi? Sekolah. Berangkat sekolah. Ha, gamelane pun mandek kok. Lah ya ora terus medhun. Wilan iki matur apa anane kula nuwun apa lah uluk salam ngono terus. Oh, sik tasmu iki. Tase cepet sik, tase cepet sik. Tase putune ya digo. Ben iki tanggung golek sinyal iki. Antena kuwi. Ayo. Dingano. Nah. Dan steril malah nyemprot karpe karpe rep nyemprot virus ngono to nah. Iki penyakit sing bahaya antrak antrok wong viruse jenengan dhewe kok jeng ngaturaken wilujeng dalu Mas Jalan Mbak Niken kalih Mbah Baun jeng alhamdulillah dangu mboten pinanggi sehat alhamdulillah sehat alhamdulillah sing disuwun sehat Bagas Waras niku sing paling utama leres paringi sehat Bagas Waras tur cukup nah cukup lha kuwi sing rada angel lha kok iso lha nek wis cukup ngopo kok tekan kene iki tekan kene iki mergo urung cukup nggih nah maksudku ngene ora sugih ora apa-apa ning lak sing penting cukup nah ngestoaken dawuh nggih tinimbalan sowan wontene wong wonten ing selang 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 nyemprot sampean kuwi selang kene malah kono sing bensine dhuwur mbak-mbak Waranggono ibu-ibu kula tak mriki kene Pak uluk salam sik uluk salam sing mirsani luar biasa nggih waduh adimu kuwi Mbah. Lah terangane dekengane pusat iki. Halo Bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Alhamdulillah. Alhamdulillah Bapak Ibu ngalap berkah wonten ing Selang. Selang setunggal. Selang setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6 ora. Ora tekan 5 Mbak. Gangsal iki gangsal. Wah, ya ringan iki. Kok ringan? Lah nek 5 pedukuan urunan kaya kok ben. Lah nggonku kur sak desa gareng ngundang Mas Da. Adol pekarangan. Ya ora kaya Mbak. Njing Kang Baken nderek kula nuwun nderek ndedonga. Nggih. Mugi masyarakat mriki idem Mas Dalang. Idem pripun? Pinaringan sehat Bagas Waras. Lancar samudayanipun. Ayom ayem toto titi tentrem. Amin ya Rabbal alamin. Jumbuh Kang Ginayuh sembodo Kang Jinongko. Basuki ora teko. Basuki Kang Kesti. Lah iki lho ngomong kaget kaya wong Basuki mung jin aku ora nonton. Lagi pilek ngono Basuki iki plok. Begitu Basuki ora teko aku ya ngono. Nggih, alhamdulillah pinanggi kanca-kanca piyaga. Piyaga luar biasa. Seragame. Seragame. Wah, kita elek peteng dedet. Ireng kok ya, Mbak. Ireng iki ora mergo peteng, menep. Menep penggali. Kaya kula iki lho, semengi wengi iki nggo ireng tok. Oh, jinjing. Eh, lah nggih niku tegese nek kok warna hitam ki warna elegan. Oh. Wibowo. Oh, lho.
Lah ning nek irenge kaya ngene. Sing nganggo bojoku lah. Antariksa to kuwi. Bapak Ibu, sinten sing pesen kucing niki? Aja sembrono. Aja sembrono. Elek-elek iki bojo wong senengane kok. Ya. Wis njaluk ngapur. Ora rumah tangga bahagia tangga teparo do geger. Seneng aku padu. Wong kene iki bahagia kok kono. Waduh. Tetangga masak gitu. Nah, pokoke kula wingi kula krungu kabar nek Mas Daki nembe kirang fit. Mas ngomong sapa? Kae iki ora fit. Lah terus ning Davos. Kok jenengan pirsa ora, Pak? Aku krungu kabar saka sapa? Lah sapa? Saka Dik Mega. Ora ya Mbak aku sehat. Lah berarti kan ngeten Dik Mega sangat perhatian sama Mas Da. Begitu ada sedikit aja, "An Mas Da itu gimana ya Mbak?" Iya. Ora ning nyatane aku sehat. Alhamdulillah pinarak sehat bagas waras apa-apa. Lah sing disuwun niku didongake piyayi dongake piyayi kan. Muga-muga panjenengan. Jadwale Mas Da luar biasa. Mbak ngene iki. Mas ngersake lagu napa pripun? Bojo kula kajeng nyambut gawe. Ana sing jok putih, Mas. Iki sing ngersake ireng napa ijo? Monggo, monggo, monggo. Putih, Pak. Monggo, monggo. Niki S. Eh, Mas, lah kok malah lunga tenan. Mas. Lah iki kon kepiye? Aku kon kepiye malah ngusung iki. Iki dikeke ngendi? Lah kok malah bablas menet. Dadi ogi wangi setitik malah bablas. Barange biabote kaya ngono ke. Lah wis padhi kira. Nah, matur nuwun Mas, karang karuna. Ya ngestakaken dawuh. Ya boleh wonten dawuh menapa. Ah niki wonten tindakaken. Lagu wajib saking apa? Mriki, gunung kalih kemerdekaan. Monggo sing arep sing pundi sik. Nek sing sekecon niku gugur gunung. Oh iya. Kan sak tekane. Heeh. Beda nek kalih padat karya niku kudu mangkat. Gugur gunung niku waton teko wonten riku omong-omongan men pun sah. Wedangan ya, Mas. Wedangan. Wedangan. Kancane bubar melu bubar. Tekan jowo crito aku mau ngopo. Panggri gugur gunung niku. Panggri melu tok wis ora ngopo. Nggih, nderek Kang Budi. Nggih, gugur gunung riyen. Gugur gunung, nggih, pun aturaken gugur gunung. Ayo Mas Oki. Nggih, sarang-sarang. Ayo,
kalau bis kontrol bare. Gugur ngopo iki malah. Oh, ayo nek gugur gunung ra ngono kuwi. Ayo. Sing paling penak siji. Apa? Tukang sing paling penak siji. Napa? Tukang maido kancane. Ayo mandor wae mesti eneng ning yo ra popo dinggo penyemang. Nah, nggih, sampun pun aturake. Sampun pun aturake pamulutan menapa malih. Lah iki kula tak tak bagine karo jenengan yo. Oh, nggih, kula nggih entuk niki. Nggih, diwaos sik niku. Kene, Pak. Oh, niki riyen. Dari bakule peyek. Peyek. Peyek iki pitik. Piyek kek yo. Iki piyek. Piyek. Bakule peyek sari menir Gunung Kidul. Pak Suprapto Gadung Sari Kidul Branang. Monggo sing ngersake peyek iki wis tersedia di supermarket Alfamart Indomart luar Suprapto Sari Menir. Payake betah melek. Lah kok iso? Kacange ora kedep. Lah nek moto payake ya ora kedep kok senengane. Matur nuwun katresnanipun Mbak Niken lagune manut sing penting gumyak salam kagem warga masyarakat Sela. Beb Ipang Catering juga nitip salam kagem warga masyarakat Selang sedayanipun. Matur nuwun Beb Ipang nggih nenggani matur nuwun pokoke Beb ngersake snack ngersake pesenan napa mawon makanan bisa langsung ke Beb. Snack wonten nasi semen semen ora ya? Ayo toko bangunan. Lajeng napa meneh menika? Nah niki enten. Nah, Mbak Cange nyuwun lagu pepeling kalian Jabing Gunung kinten kagem Bapak Haji Suroyo Palian, Bapak Suminto RSUD Wonosari, Pak Guru Agung Patung Sapi. Saking kula Supriyanto RSUD Wonosari, penggemar wayang kulit Mas Dah Yusuf nggih sumbah nuwun. Nah iki. Nah iki terus jalan maca iki. Oh nggih. Jek niki. Neng ora ana ganjele. Oh, mboten napa-napa, mboten miring kok. Santai mawon. Maksud ora nek ganjel. Barange wiro to nek diganjel ben ngopo? Nek rada miring iki lagi diganjel. Ya, ganjel to. Sakit mboten? Nek mboten diganjel angel maca niki. Kok dadi siji kabeh to? Nih, until kaya ngene to, Mas. Iki kayaknya diseseli 100 iki. Nah. Wong 50 iki mesti. Iki mboten napa-napa, pinten-pinten biayane iku ki pintere mergo biaya niki. Jer Basuki mawa beya. Cocok. Ning nek 50 nggih sak tekane mengko. Lho ora ane. Saking Bapak Suparno Hadi Prawiro saking Oshimo Tokyo Jepang. Jepang. Asal Purbalingga. Oh, dari anggota Masdaga Masdaga Lovers. Sudah transfer 300.000 kangge berdua Mazda dan Mega. Kono Pak kono. Lah terangan iki akeh ongkire gek karo. Lah 300 saka Jepang tekan kene kari 50. Rane yo mbok yo sosok main golek sing gratis ongkir. Ora saka Jepang 300 tekan kene kari 50. Iki cara tekan Tanjung Sari kari Selawe iki yakin. Kuwi ora eneng vouchere. Oh, yo sak anane ngono. Oh, nggih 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 nggih. Ucapan rasa syukur kula Nduk Mega di provinsi masuk 5 besar luar biasa. Matur nuwun. Lagu nderek kemawon matur suwun. Duetipun Mazda kalian Dik Mega. Dari Pak Suparno Oshimo Tokyo. Jepang. Pak Suparno. Pak Suparno. Matur nuwun. Kula dering ditransfer. Komitmen. Kantong seket. Iki ngatus kanton sik. Kulo dereng seket. Babar blas. Ngendi nek basa babar blas? Eh kok nek kono anggere jengat ngono iki wis Jepang kaya. Nggih. Salenteni. Saking Jepang. Kene dilumpukke. Lumpukke. Alhamdulillah wae. Kok kene deko dadek sapa njikuk ketiban gedhek. Ora apa-apa Bu, gedhek iki gur cilik. Kok tak tukokno geliga wis mari. Gedheke mung sak lencerne. Jirih. Ya. Monggo menika nyangkut di rumiyin. Aku isih ana akeh. Oh, nggih. Malam ini bajekno ya mok sekolah mojok. Tak wajane. Oh, nggih. Yu cangik kula nyuwun langgam
rengu dipun balani saking kula Mbah Bolotok. Hah? Gunung Sari. Oh, iki lho Mbah Bolotok. Oh, okay. Gunung Sari. Rengu kok dilanggam ke di densis we mati malah. Kae tengu. Oh, tengu. Gak aku bujuk. Tengu. Iki rengu. Sing gremet cilik-cilik kae kok rengu ki. Densis we mati. Yo, ora rengu. Kae ora krungu senan kaya. Sawer 1000. Oh, nggih. Alhamdulillah. Jenengan simpen. Lah nggih. Kulo boten entuk mleh. Boten napa-napa. Jong mleh. Kulo terima-terima. Saniki nyanyi-nyanyi rien. Nah. Napa jeng ngocok mleh? Maca mleh. Nggih. Aku kon ngrungokno macawe kok judet. Katur ki tak anu sih tak men jenengan waca wae. Oh nggih nggih. Nggih lah. Ki iki tetep. Lah niki kok diwel-wel. Ah iki ben rapi. Dadi ben rapi. Loh, tenan to. Iki koyoke amplop jaman Majapahit iki. Lah pripun? Lah wis koyo ngene iki. Wah, katur ki Dalang Yusuf. Nggih. Matur nuwun kula pandemen mbah aku reso maca. Iki harapan iki. Asa kula mawon. Nggih. Kula niku bukan sik. Ana tindih. Bukan sik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Katresnan kula tampi. Sik oleh. Sik ketemu. Lah ning transparansi keterbukaan. Nek 50.000 njuk maca semene mbane iki lho apa ra Del. Kamangka ketoke ora akur tulisane until ora karo-karuan. Ora kena maiku. Mas di Zoom. Yo ngalah. Mat. Dari Katur Ki Dalang Yusuf ing Selang. Selang. Nuwun, kula penggemar seni pakeliran wayang kulit Ki Dalang Yusuf. Ing dalu punika kula pengin nderek nyekar ngaturaken lelagon sinom yening tawang ana lintang ugi ngaturaken langgam ali-ali monggo matur sembah nuwun saking kula Pak Slamet Piyaman nggih Pak Slamet taat badhe ngaturaken lagon yening tawang menapa ali-ali nggih ora usah dibalekke digawa wae niki alhamdulillah matur nuwun klumpuke meneh deko dadek sapa jiko keblekan gedhe alhamdulillah nggih monggo cekat-cekat kasih malih pun oh nggih pun matur nuwun Dise sing arep dipirangane pundi? Lah derek jenengan wong kula niku derek jenengan. Ora lah gandeng kuwi suwe ra ketemu to. Lah iki jenengan tak kei kelonggaran arep milih. Oh, berarti ge santai niki. Lah iya. Lah kan longgar niki. Ora maksudnya bebas, tak naik pilihan lho bebas. Bebas. Nggih. Pak Lurah ugi nenggani. Oh, nggih. Sedaya mawon ingkang rawuh Pak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah niki wajan perkumpulan Pak Lurah Pak Lurah. Perkumpulan Pak Lurah, Pak Lurah sak Gunung Kidul. Lho, wonten riki terus Mbah Lurah Gepek, Mbah Lurah Budi Balurah Balerjo Joklo mantan niki nggih lurah. Lurah apa? Ngingrong. Ngingrong ana lurahe kok lurah ngingrong. Urung enak wargane kono kuwi. Terus aku iso dadi lurah kono. Nggih. Ya dipinangkani sisan lagune Podang Kuning nggih. Podang. Oh nggih manut. Derek-derek nggih. Napa napa? Napa sik? Apa caping kuning wae? Caping caping. Oh caping gunung apa? Gunung nggih. Derek. Pokoke jenengan ngendika napa? Derek. Derek. Caping kosek yo le, mbahmu tak nyambut gawe sik lek ning ijo jamak yo. Caping gunung. Caping gunung. Siap nggih, monggo. Sabet bengi. Sabet. Saben bengi. Saben bengi ra sabet bengi. Jenggleng mboten iki. Jenggleng. Jenggleng nggih. Mbah kelawar mbah baut sing nyolot. Sing kelawar. Mbah baut. Sing mumbul nek bojo kula kangelan kula mawon sing mumbul. Oh iya. Ayo Pak. Nggih. Mbok wong loro Bu nek mumbul Bu. Mumbul-mumbul berarti. Nek rijen rapi 16. Nggih. Ayo. Ya main bareng. Saben bengi. Lho kok repot-repot kae. Wah, matur nuwun. Oh, matur nuwun. Nggih. Irang sekawan. Nggih. Kira-kira kudu dadi masalah ku ora ngeneh Mas ya aku kan mugur kon ngene. Ya matur nuwun peparinge nggih Mas. Nggih matur nuwun Mas. Oh tuku. Nggih ya tak awasane aja-aja dinggo anggaran tuku es ki kok. Bahaya ki kok. Klumpuk-klumpuk tenanan ngerti-ngerti kok serupat seruput.
barang didum lah nganti ya. Iya. Nyawaan. Sing jumbul wau dhuwur kula napa bojo kula? Tesih dhuwur kula nggih. Ya, Dik. Ya copi. Oh. Nah. Kudu lek dhuwur saka aku, Pak. Dhuwur putih, Pak, dhuwur putih. Tesih kula. Sing dhuwur Mbak Niken. Oh. Nah. Yo. Tetep dhuwur aku nih, ya. Gak kalah aku. Mancal aku nih raih sordur aku. Yo, yen memajang. Yen, yen memajang hamung karo jalan nur kuning. Woy! Pas sih mas. Pas lho jenengan jengleng ki sopot. Pas wong ora obah wae kok dadi obah. Maksudnya apa pun? Hah? Maksudnya apa? Orang yang ngendang itu rano-rono no, aku mak lir aku. Tersinggung aku. Apa sampai nangel pas? Wangel. Oh iya. Cenge pas kini aku tetap lulup ngeten. Berarti kurang titis sampean. Mboten masalah niku umur, umur. Umur ta. Rene nem-neman kula nggih wut langsung saniki ya ning ndi ya kene mah ya. Nek saiki kaya kena nek ora kena. Wah, terangane urung iki mah. Ora sah dewas gembrobyos. Iya. Wis nengo kak, nengo umur ya. Kembang bae. Kembang wae. Weton. Kuwi. Hei. Gunung. sing salah sing ngedram. Coba mas nek aku. Meleh mas. Iso pas, Pak. Kaya aku mas kumpul. Siji, loro, telu. Iso pas iki lho. Ayo. Malah kaya cacing kepanasan. Ada kaya ketetesan mawa. Mas Kimpul ki sentimen nek karo bojoku. Biasa. Eh, Mbak, kowe le iso sentimen karo garwane jenengan ki mergo nek eneng kene dheke disentimeni kanca-kanca yoan. Oh, dheke balasan. Kulo balasan. Kenapa Mas Kimpul kok sentimen karo aku? Mergane? Mergane kursendak. Oh, nek dawa men. Nek dawa meter men. Dawa meneh kilomen. Kowe le sentimen karo jenengan iki lek kilomen karo jenengan iki mergo nang kene dibuli. Oh, yeah. Ampun nek dibuli ampun. Mas Kimpul iki. Buli nek ora nek tempene ra enak lho. Kae puli. Senengane. Pacitan. Pacitan. Sepi sae. Perang. Pacitan. Bay! Joget wes. Anu mesake bojoku Mas Ket mau nene wes oklak kok. Aja ya Allah Pak, sabar ya Pak. Ora apa-apa Bu. Ana tetembungan wong elek sabar narimo. Wong melek ora wong elek iki. Leru men. Wong elek sabar narimo. Lah wong elek ora sabar arep kepiye wong dasare elek. Lha kok nek bagus sabar ki wah ngulek elek ora sabar arep kepiye. Iya kumpul. Kapan aku iso dadi budhuk?
Jadi aku ro kimpul. Kae kimpul luwi. Iki kimpul jeneng. Kimpul itu nama pendek. Nama panjang. Mangan ramangan sing penting kimpul. Kumpul. Kumpul. Nama panjangnya apik banget kuwi Mbak Nira. Ya sini. Nira Dwi Atmaja. Ketok ketoke kabutan jeneng kur dadi kimpul deh. Tapi lahiran 95 saka abote jenenge awal 95 isih kaya bayi ngono. Lah nggih kaya murah men kancane do tekan 100 gua muko 95. Ono wong taun kaya tok nyang yo. Panas-panas. Iya. Panas iki. Panas tenan iki. Panas. Panas. Udan panas udan panas haleng-haleng kecapeng gunung. Nyo celeng nyo. Lah wong aku mau ring to tanggapan jadil kuwi tak balekke kok. Lah mergane ora uman demit. Demit tak WA ngendi iki ora sela. Malah wis ning jope dobel demit. Ngapunten Mbah, lah kula esuk punten Tanjung Sari, ge sore mangke teng Karang Mojo. Demit jope dobel. Iki lho jenengan diparingi celeng. Duh, alah. Coba-coba dipadakke, disoting. Ape enti mas? Ape celeng? Dah kena aku celengan nih mas. Lanjut. Lanjut. Was. Lah kok sing judul putul? Sosok meneh nek hitungan sing cetop. Pangatimu. Jadilan nek limbuan. Ha ngerti aku ora jadil ora usah dandan. Tare wangi nganti kaya ngene tekan ngene ya gur pola. Yo ngalah. Ora mule ora sago aku. Wis Mas Ojo Mas, wis. Wis ayam.
rasa mulih. Lah nek arek mulih ki apa wis dibayar? Urung. Lah kene kok ya mulih kono. Lho porong di transfer. Urung. Transfer kok transfer. Urung dikirim kowe to. Wah lho. Tapi arek sido mulih ora? Ora. Penonton kono. Wis menggeh-menggeh. Rene, Rene. Rene, Mbah. Rene, Mbah, mriki, mriki. Mriki, Mbah. Berangkat. Bojoku nganti brangkang to Mas Kimpul. Aduh. Duh, ngerti aku mau ora mangkat. Lah gini kok mangkat? Sesuk cek kurang ya. Wis sesuk ngangsur. Iya. Isih kurang. Hatimbang dunanan wong akeh mending dele-dele aku. Lah iya. Ya Allah tisu nok nyuwun tisu. Nek umpama lho nek dalah kula nderek nek caping gunung gek kroncong enten napa mboten sakit. Ya iso bae. Nek kroncong jamonku juwong. Nek kroncong kan patokane iki tiga jari. Dadi a i u e o ne cetha. Jamon pun juwong sampai iso dak. Eh orang jur trijine lha kene malah telung jari dak ramuni blas nggonku. Maksud e iki nggo patokan ora teges gek dilebokke. Eh Mbah. Nek to lebokke engko klomo. Lah iya gek dilapi. Dilapi. Lah wis nggo tisu. Ini ya Allah bojoku. Pul. Aku iki wis tuwa le. Gur kari semangat sing enom ge. Gur kari karep le. Gur kari karep le. Wis gak ayo diteruske lagune langgar. Nggih. Babak gedruk, babak gedruk. Lah dadi babak blur ki. Cek bak ganong cek gedruk. Hitungan sisa ning ngono kuwi. Ora kursulingan. Ora pareng marah-marah, ora kursulingan kepe selingan. Heeh, selingan ku cilik Bu, sulinge gedhe Bu. Ngayal bocah. Ora pareng marah-marah, jare mau wis menep. Menep wae delok kahanan. Wis sepuh ki nek gampang muring-muring kok ndak ludira inggir gek gampang setruk. Heh. Kuwi mau lah wis menep. Lah dadi ora menep ki mergo diopyok-opyok. Seekor kera terpuruk terpenjara dalam gua. Iki ki sunggokong yo. Leren jadilan malah metu sunggokong. Kan aku ki yo manut mentu diapusi. Seekor jeduk jeduk. Wis ora jeduk ayo sepiro mah coba ki ayo ki boas ki engko dik megat ditunggu-tunggu. Ana boas. Nadian wadon sarto suara sulit lanang balbalase biru kalu galang ojo titiru sing sasaja inumane banyu
Ana buntute. Nanti gembrobyo tenan iki. Berkeringat itu sehat. Iya, sehat. Alhamdulillah diparingi sehat. Aku wingi keringat tok wis. Cara mriyang kuwi sing jenenge wong urip ana dangirane. Dangirane wong urip. Ngono lho, Pak. Iki didangir. Heeh. Ya Allah. Sesuk iki. Sesuk iki. Pak mimik sik apa piye, Pak? Mimik ya minum. Rasah. Mimik minum sik. Rasah. Isini-sini lho. Iya. Saru nyambut gawe. Profesional dong. Min. Ngelak mimik. Ngelak yo ngelak ning. Bu Saru lho masuk ning ning gogo aku ayo. Isen. Sing arep mimik ki ibu. Jan aku iki nak tenan. Ora tekan jero wis entek rene kene. Ya teruske. Gah. Syukur yo. Syukur karep ora karep. Syukur bisa nyawa gunung bisa jos luar syukur bisa nyawang hae gunung desa hae aja ora ilang nuwun ngestakaken dawuh ngambali matur saking gunung pun dipinangkani nggih gegojekan sawetawis supados regeng swasana nyuwun pangapunten mawi kelatuk kurang deduga lho kira ngarep rampung kok limbuane kok la kula nyuwun ngapunten lepolah niki wau oh ya mau terbawa suasana jane kula niku jenganteng bagus kula ya ming nderek Mas Kimpul mosok dikendangi ora reaksi iya ya dadine joget ini dikendangi ora goyang ini bagikan sayur tanpa garam yeah. Iya ini mau enak apa niku mbak pamundutan niku lho mbak mega kedah meniku duit kalian Mas Dang ngoten niku lagu ini pun apa sepoti mas ayo no mega ini tak tulungi
poro nyerso. Sok ngono Mas. Sakno sing ngenteni. Gawe kok tinggal leren udut. Ora iki mau ki gamelane diusung truk. Oh, dadi ngejo muni apa? Dadi muni meneh ki mergo truke atrep. Oh, ke grubyak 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 grubyak. Nggih Mbak Mega. Mbak Mega. Sedherengipun ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Kagem sedaya pandemen inggit wacucal. Nggih, salam-salam ugi kagem keluarga besar SMP Negeri 1 Ponjong. Oh, nggih. SMP ning sinten menika? SMP kula. Oh, SMP. Tesih SMP. Walah, dinatur menyatakan aku. Aku juga SMP. Gusti Allah. Sampun manak pindho. Aduh. Nek niku niku SMP mergo kegusur dadi mung pindah-pindah pindah. Nek Dek Mega iki yo wangun. SMP piyane sih, apa? Sedengan. Cilik lencir ngene. Nom-noman ku mbiyen yo ngene iki. Lah kok iki salahmu. Lah ngopo? Ora napem tak pangan kabeh. Dadine op mengembang. Mbak Mega, matur nuwun iki piyayine arep isih SMP masih muda tapi nguri-uri budaya Jawa. Sing jenenge bocah sing budaya iki. Nah, ngono alhamdulillah. Tapi niki lagi maju terus arek ngaturke lagu apa nok Mega? Oh, niki tak tanya Mas Da dulu. Oh ya, ayo cetik aku. Ya arep nendi, Mbah? Wah, mbene ganggu pertanyaan. Ora ngur takon kok. Temeng tanglet. Wah, awalnya iki kur takon-takonan. Lama kelamaan? Wow. Wow apa? Aku ya tahu kok. Dari mana datangnya cinta? Aku urung tahu. Dari aku Mas Da turun ke Mega. Iya. Nyogot-nyogot. Masem. Kadas sih dicokot. Borok. Iya mangga. Mangga Mega. Mas Da turunnya sakit ya? Ora aku ki sehat. Wis aja ngeyel. Aku sehat kok ngene, aku ki diarani lara-lara ku ora trimo aku. Sehate kok ngene. Makane sik dijaga ki aja kor aku. Iya. Lah kuwi sik penting jaga kowe kuwi kok. Kono sing mesra aku sing ora sagung nahan nanti kon. Nahan apa, Mbak? Kelingan jaman biyen ngono. Paket timang silir. Ya tegese ki nganu tegese iki saling menyemangati. Iya, menyemangati. Namanya sahabat. Nah, sahabat. Boleh kasih semangat yang lebih semangat. Boleh. Semangat ya, Mas Da gitu. Semangat ya, Mas Da. Iya, makasih Cik Mega. Mas Bahut, semangat ya Mas Bahut. Sak tekane. Harus sak tekane. Heh, wong umur semene iki harus semangat ikur kari karep, Nek, Dik aku. Ayo Mbak Mega lagune apa no? Lagune pun apa Mas Da? Duet kan Mas Da. Oke. Okay. Manut. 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 Wis manut go Mas Da. Pelok pas slendro. Nah, wong grep pelek. Pelok. Nah, pelok. Pelok glindinge jenengan kuwi. Ya ampun nesune Mas, kurang ngono kuwi kleru sithik jamak yo le gedhing. Aku kleru sithik arep muni ndi? Ora sah ditindih wis rusak kok senengane iki. Ora sah padu. Ana tetembungan wong elek sabar narimo. Pun Kang Senan pun sampun. Nggih. Apa arepan? Dadi ati. Ya wis, kowe sing mbawani. Nggih. Aku tak ngrungokke wae. Aku agi nek nyoro dhuwur-dhuwur kuwi agi meng. Nggih. Kula niku nggih nyoro dhuwur aran. Ora takok Mbah Bot, ora takok. Kula crita. Nesu, nesu. Ini ki meng guyon, nesu. Wong guyu kok karo mlirik. Guyon ki yo mesem. Aku guyu ngono kok guyu. Aku yo tersungging. Tersinggung. Tersinggung. Monggo mikrofon. Tahu nana. Semelang nek nggo mbayar. Winanana. Nganti pikon. Pripun Mbah Baut? Wow. Mbah tidak bisa membayangkan apa nih suantenipun
liyane niku aja mbayangke napa neh wis menep kok iki. Wedding lok. Mangsa ndate. Bintang tamu siapa sih akan lenggah? Sinten niku? Weh, awake dhewe sing ditamu. Lah tak kira kena kae kaya sing dianu aku ya tekan. Sinten sing bintang tamu? Nek kula kalih bojo kula niku ya ditimbali dulur-dulur sela. Ringgit pacucal dalange Mas Dayusuf. Terus peluake Mbah Bau. Awak. Peluak kok niki ngrokoti kowe no. Ngawur wae kaya. Mau dong dikrokoti. Dasare ya kimpul sing nyanya. Ayo luwak iki kimpul kuwi ayo. Oh. Nek jare nek muni luwak ngono kimpul tersinggung. Sori ya Lu. Sori. Ayo nak. Ayo nak. Marang diko. Nek bawa men suarane apik ki sikile ngilang niki. Niki kur biasa. Kone men suarane solos ora gur ngono kuwi. Kepiye? Mentalit. Ayo nak, ora usah digatekke wakamu nak wis. Ben nak tak kene. Kudu semaju kene. Dati ati Rina Wangi Sidik menyep sidik suara nabi epol aku pak bujuku mau anggap belas rani waro hahaha kurang bekos mana ngok gagu prasaja lah kok ngene iki seneni meneh. Apa-apa kok ora bener kok ngene wae. Iki do ngopo to senengane kok. Ayo nak. Ampun kok iki malah dodolanan napa to? Aku ngono awake dhewe ngetut iki kono. Yo jenengan ki yo gek sing sesepuh ki yo gek menep. Ora usah diladeni. Wah niki joke ampun ning dinggurke gengko diteruske. Kepiye to si panitia ki? Lho nganti dikurepno nggone tukino ki. Ayo nang ngene. Niki sayang rumiyen apa kula? Heh? Jenengan rumiyen apa? Oh, panggilane sayang. Ya ampun. Mbak, iya iya. Kuwi lek nyebut aku sayang pak ndek lali jenengku. Oh. Sayang rumiyen apa kula? Sayang. Iya. Panggilane nek kono sayang ki sayang iyang ngono. Aku yo iyang. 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 Iyang kakung. Yang kakung putune arek turu gak ayo mulih. Iya sae. Sae iki berarti sayang. Waduh. Lah apa? Saidon ira jim. Ayo nak Mega ayo. Rada semaju kene. Rada maju nak. Dipirsani sedaya warga kalian ingkang live streaming monggo. Nggih. Iseng kaya apa menyatane galakon setrine angin angin kendro
14. Apa? Rina mangita didum sak piyogo. Ora iki nawala. Ya digongke sik no, terus engko tak maca nawala. Rina mangita. Tresnan dari Pak Suprapto juragane Peyek Sarimene. Nggih, piyayine wonten mriku. Nggih, Pak Suprapto kagem Mbak Mega. Matur nuwun Pak Suprapto. Matur nuwun Pak Suprapto. Nggih, lenggahipun wonten menika Pak Suprapto. Muga-muga Peyeke laris. Muga-muga Peyeke laris. Peyeke komplit, Peyek kacang ijo. Terus ono Peyek dele, kacang, terus ono teri. Nah, dari dhewe Peyek atal-atal nggih enten. Atal-atal. Ngono atal-atal. Lha opo? Peri. Enten nuwun Mbak Mega, Mas Dalang. Menika ugi wonten nawala. Nawala napa? Niki. Iki mau sing maringke Pak Lurah. Nggih. Doa dari Pak Lurah Selang Kepek Bali Arjo Wunung. Mugi-mugi sedaya warga Selang pinaringan guyub rukun. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Amin. Kalurahan Selang langkung majeng. Amin. Nyuwun lagu Podang Kuning. Menika Pak Lurah Selang, Pak Lurah Kepek, Pak Lurah Baliarjo, Pak Lurah Wunung. Alhamdulillah. Transparan keterbukaan katresnan kula tampi. Balen ono
iki mau piro anggota Pak Lurah Selang, Kepek, Loro, Baliarjo, Telu, Bunung, Papat. Kile urunan juk miro. Ya patang kelurahan lho iki. Enek 200 pe mbekne nyeket lho kok. Matang puluh turah. Wong jenengan ki neges-neges to. Jeneng gak tenan. Kok papat kok iso ketemu telu iki lho aku. Nggih matur nuwun Pak Lurah sedayanipun. Nggih. Matur nuwun lagune Podang Kuning sing pun kersakake. Rumpukno meneh aja kurdo jajan wae nok lantek ki kok lek rumpukno ku. Ki jajan gak aku rada tibakei. Ono nak jan seger pol. Monggo Pak Lurah kalih sinten badhe kalih sinten. Iki monggo. Nggih monggo. Jenengan sing milih. Jenengan Mas Dalang sing milih. Urut wae saka kene ono Dewi Mega terus ono iki ono Mbak Afifah. Oh Mbak. Afifah. Afifah. Wah. Mbak Afifah. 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 Anyar. Monggo Afifah. Tapi dalam bundi. Kulo Karang Mojo. Oh Karang Mojo. Oh Karang Mojo. Karang Mojo. Karang Mojo dekat Mojo. Dekat Mojo. Dekat situ. Iya di Karang Mojo. Masih sekolah apa kuliah atau sudah? Kuliah saniki Mbak. Oh semester berapa sayang? Semester 7. Oh kuliah. Pantesan dhuwur. Lah ngopo? Juga jurusan semes. Semester kita gesek. Semester kok semes padake voli angel no angel. Lagune sing dikersake Pak Lurah Podang Kuning Podang Kuning disendikani disendikani menika kawan kelurahan nggih Pak Agus Pak Wardoyo lurah matur nuwun mboten napa-napa wong niki wong ming anggaran tak terduga tadi. Ayo Nak Afifah monggo Nak Afifah. Natyan wujute mong paksi walaupun hanya ngomong ora reko-reko kono ki kuliahan rasane jelasno damang kono karo kowe iki minter kono kuwi semester. Aku arep diklamasi. Rasa diklamasi. Nganggur. Orang isini-sini keluarga. Orang ngado, orang ngado mbah. Ampun ngedua. Udah malah lugu. Ini kita mbah, nyanyi jauh-jauh. Aku berdoa tenang-tenang. Cedak kok kita akan randung apa aku ki? Dungannya piye? Allahumma barik lana. Lepo wedit. Hawane gemeter neno. Anggir jejer kowe kita kan jani malah. Aja prunanmu gila. Ayo terus nana. Terus nana. Akawita lining perantang. Kuyo ngopo tunak tunuk. Lungguh rain to, ngedor rain to, melaku ramener. Rasa ngelirik nak. Nah, tutupan tutupan aku paling jauh biar aku iya jopi ya ujung-ujungnya kok iso WA lagi maksudnya ini kan lagi yang batin mbak batin ikut kelebat kita elit ini di mana wow gayamu padat eh bang ini mati gaya gaya alos manis turmra ati pripun mbah Bu beda usia enggak masalah ya. Masalah tapi kan persona aduh malah hidupku mlebu asa ingkang kula
tenan to. Iya. Coba nak nak coba nek ganti aku sing bawa. Bojoku kepiye? Golek isi. Tak nang kamar mandi sik, Bu. Arek ngambi obat. Podang jenar. Har. Coba nak nek kowe nok, nek kowe nok. Iba. Iba bunga ing atiku. Nyanti. Jahat tenan karo. Yo. Lenggah. Monggo, oh lenggah riyen. Nyanding bisa dadi tamba laki lip. Ayo nyanyi no podang kuning no mbangane si pleci gur ngriseni mangsa aku kok angger ngerti sing melinir. Ayo nak. Cemburu juga. Esok awan neng omah wis ora krasa. Sing.
sayangku. Sukses selalu. Niko dawuhipun Pak Lurah sampun pun pinanggani. Sampun pun pinanggani dawuhipun sekawan Bapak Lurah sampun. Lho, Pak. Pak Lurah dadi jumeneng meneh to. Ojo-ojo, Bu. Dadi ora kepenak kula. Mriki. Lho, ora tenan to, Bu. Ah, ditong saya kurang ora. Jadi terima kasih Mbak Afifah. Nggih, matur nuwun Mbak Afifah. Tambah lagu. Nggih. Kurang plus kurangane mau iki khusus nggo Mbah Baut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tambah lagune pepeling, kurangane khusus nggo Mbah Baut. Alhamdulillah. Transparan keterbukaan. Nggih, nggih, nggih. Ki tulisane ngisor. Dalam, Pak. Nggih. Lurahe sekawan. Papat. Papat mau. 150. Bapak kok iso ketemu 300 yo. Iji angel meneh ning gunggung iku. Kan kepenak iki 400. Pak nek papan nek nyatos 100 niku 400. Nah, ngeten iki lho Pak Agus. Tepuk tangan kan Pak Lurah iso rusak kalkulator kula. Judhek kula anggere kula tambahke mung udel-udelane. Nah, nek ngene iki genah. Khusus Mbah Baut. Sing 5000. Bu, lha kan tak. Ora sah nesu-nesu ati pinanggane wae. Nggih, mboten ajeng nesu. Ya iki nggo kok didom bareng-bareng. Didom bareng-bareng. Cekat-cekat. Alhamdulillah. Kalipun ngangsek. Kese wonten apa sih kesakin? Pepeling. Pepeling, pepeling. Kalih iki antar sisi deman mengke. Oh nggih. Pepeling ora sanggu bawa. Langsung. Terus bawane engko nek sisi deman soalnya dandang gula kabeh ndak ndobel. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Kok nek dandang gula kabeh ndak kelegen. Hah? Sadek. Mboten dong niki. Gula kabeh kelegen. Ora teges gula Jawa apa gula pasir. Mbak niken mbok njaluk tulung nek ana kalodangan kuwi diketak. Bojo kula niki to. Ya mboten sang njaluk tulung langsung mawon monggo lah Dik. Ming ajeng ngethak monggo njaluk tulung monggo monggo. Gah nek aku. Ana tetembungan wong elek sabar narimo. Biasa ngalah tak kiropot bilu karam ngetrak. Monggo, monggo aku. Pepeling pun aturakan sarang-sarang ge. Sarang-sarang. Jih. Monggo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sakike, kan sakti eleke, wis wangine, podo indahake. Akan wus kumandan, wayahe sembahyang. Ganti istiqomah.
Matur sampun Pak Lurah. Nggih. Setunggal meneh. Sedaya pinaringan sehat. Nggih. Iki ana sawaren kanggo Mbak Niken karo Mbah Baot. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Hah. Ya apa Pak? Ya iki ana WA masuk. Monggo, monggo. Bu. Napa? Tulisane akeh banget keren. Kowe cakepan bawa, Mbak. Buat. Duh, sedap. Ya diwaca. Sik. Saking Pak Pardino mebel dul semen. Kagem Mbah Baut 100.000, Mbak Niken 100.000, Mazda 100.000. Iki aku tak jupuk wisan. Oh, lho tak kira gur iki lere ngedum kepiye aku. Iki jenengan siji aku siji. Menika nyuwun dandang gula cakepan Pardino mebel. Oh, iki bawane dandang gula. Kene Pak kaya siji sik. Mebelipun ngono kae lho. Kuwi pocong. Oh, kleru to. Mebelipun. Pocong isini-sini kok tak cocok lho. Mebelipun ngono kene Pak. Nih, iki cakepan iki sing ngripta Pak Pardino mebel dul semen. Leres mekaten iki. Nggih, leres. Niki ana 1 2 3 4 5 tekan 10. Iso napa mboten? Ora. Coba, Mbak. Kurang goceke aku iki dikeron. Ayo dibawane coba. Ayo ya dibawane. Yeah. Nah, ada dandang gula. Mebelipun. Wah, enak tenan. Kang Pardino niki. 100 kok ora bening iki ngono. Ora bening. Lah mau 50. 50 ki rada bruwen, 100 sih lumayan. Kidul semen. Jalan Karang Mojo. Satus kok. Komplit kang dibutuh. Ake he. Nganggo di cengkok ngono kuwi. Ngasinan dusunipun. Monggo warga samiyo mampir mebel jati akasia. Tak kira map sing digunggulai dalan ya kur map. Mebel jati akasia saged turun buyut. Kusen pintu kursi sofa. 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 Kursi sofa. Sofa. Kusen pintu kursi sofa. Ranjang meja makan. Ranjang mangkani meja. Ranjang meja makan lan lemari. Sejo makan lemari. Ranjang doyan men ya. Iki janjane iki ya apa iki? Ranjang meja makan lan lemari. Iku kabeh su. Ma. Yo. Matur nuwun Pak Pardino mebel. Matur sembah nuwun Pak Pardino. Mebelipun laris manis katresnan kula tampi berkah barokah. Matur suwun. Amin, rezekinipun. Langgamipun monggo widya kula sinjenengan wae. Oh, nggih, sesideman. Nggih. Sinten Mas Dalang? Monggo enten Mbak Yanti. Oh, Mbak Yanti. Monggo Mbak Yanti. Ayo Mbak Yanti. Mbak Yanti. Ya, tindak majeng atas atas. Kene nok, kene nok, kene nok. Ayo nok, tak tulungi nok. Pak Pardino mebel sing irit iki men peti Yanti. Monggo ganjel dengkul ikur dipasi.
Kosek-kosek. Iki udu ganjel dengkul jane, Pak. Kene to. Iki dinggo leher kene. Datang dari sudut merah. Iki nak luwih becik. Monggo, Mbak Yanti. Aku nek guyu watuk aku. Oh ampun gumujeng. Ampun. Nek anu watuk tok mawon mboten cah gumujeng. Ora lek aku ora iso guyu lho dadi karo watuk tok. Oh nggih pokoke mentul mawon. Ya. Cah watuk mangke ndak. Nggih. Luwe becik patenono. Yeah.
terus ke lakon mergo lakone dawa nggih kudu kesuwen ndak ora prayoga nggih terus tak dawuh matur sembah nuwun nggih keladuk wani kurang diduga anggen kula gojekan nyuwun agunging samudra pangaksami mugi sedaya pinaringan sehat rahayu wilujeng amin sampun nuwun bilahi topik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam nyuwun mangan pitu sedaya keladuk yang atur kula Mbah Baut kalian Mbak Uut yo ayo nduk terus lakone ayo yo kirim pate kasih kanggo purpundhan dalang yo khususan ilaruhi kandeng sunan kali jaga wa ilaruhi kisun anugroho wa ilaruhi purpundhan dalang saknes mantra al-fatihah ayo tak diri lagi ayo mak tak diri lagi kuku sing tupo kumelon ngeneng kandia sangabake winengku sagung jajahan ung nanging sangetange kepe sang rese kaneka putra kangan jlok sangking miati ung ung tan kamu seman jungutin gupit sanggan sangaruk kena ganda kau capok nalika semantan sang tari duruga diwaneng gudho diwaneng pangeran sono engkang mapan wonten garing tunggul maloyo ngawe engkang putra anengge sang prabu dewa sarang nalika semantan pating bleber pating colot yayah toyo labaring harapan Yeah.